tambah panjang ya, Pak? Masa sih? Perasaanku tambah panjang. Wis wadoe. Nanti nggon anak-anak wis ben kuwi sak merdekane kuwi ngawasi wae, penting hati-hati. Ah iya kan tak bebaske nang dengan sange senenge ngono. Nah, aku tak anu. Tenang bae. Aku tak syuting-syuting sih. Iso dhewe entar ngobrol. Iya. Bro, makanan enak-enak. Bareng milih, Pak. Apa kita gejrot ini kita? Betul ya, Pak? Kita enak. Aku tak duit mau. Iki duit mau motor deh. Badut. Tak lihat itu. Si. Nanti ki prosotane. Cukup mati. Aku malah nang restoran. Oh, kelingan ora Pak Mien? Lah kok nggon tempat makanan tok si Andi. Oh, itu.